70 eh siap. Proses pembelahan kayu jati diameter 70 dpk blora jati hara prai bos iki andan prai sik prai wes bos iki akan prai sik andan pek. Mejane wong pumpung-pumpung ya iki. Pangkal 73 Jatihara Blora Penggergajian Bancak Gunung Wungkal Pati Jawa Tengah. Ini bose jarene apa yang gawe meja sing kandeli 20 cm terlanjur kaya kok waduh nih. Ambane lor. Gak, balik ya. Ya. Sip. Oke. Okay. Terima kasih.